Bedanya menungso karo alam, karo kewan adalah karena Anda dikasih akal dan akal itu sunatullah, akal itu tidak bisa Anda elakkan. Nek duwe akal, kepeksa gelem gak gelem kon mikir sebab akibat. Nek ilmu iku beda-bedakno ya. Nek cinta nyatokno kan gitu kan. Jadi kalau keindahan itu mencari harmoni, kalau ilmu mencari perbedaan-perbedaan, maka ada fakultas-fakultas. Nah, sekarang kita berada di tengah kebingungan yang luar biasa, moro-moro ono industri 4.0 ya. Sekarang ini rekomendasi saya, karena manusia berakal, maka dia mau tidak mau akan cerdas, tidak bisa dielakkan. Dan karena dia cerdas, maka dia inovatif. Dia nemokno barang, dia ahli bid'ah. Ahli bid'ah itu artinya orang menciptakan sesuatu yang kemarin belum ada, that is bid'ah ya. Jadi bid'ah itu belum tentu baik, belum tentu buruk. Yang penting dia kreatif. Jadi bid'ah itu sebenarnya kreativitas. Nah, Anda tidak bisa mengelak. Revolusi industri kayak apapun yang bersifat global, berskala global, tidak bisa Anda elakkan. Anda harus menghadapi dia dengan menemukan cara yang tepat dan mengungguli industri itu sendiri sebagai manusia. Karena seperti yang Bapak-bapak tadi sudah katakan, termasuk beliau ini memperingatkan bahwa ini loh, semakin kamu mudah menjalani hidup, semakin kamu rapuh sebagai manusia. Jelas ini. Semakin kon ngegas ngerem, kon gak tau mlaku. Sehingga kamu badanmu mesti lebih tidak sehat, kamu tidak punya perenungan, mergo kon durung tau mlaku. Iku bedanya arek biyen karo arek saiki. Itu. Semakin ada software musik, semakin manusianya tidak kreatif. Sekarang gak bisa album itu iso sewengi tok, 3 jam tok, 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 dadi sak album. Seperti lagu-lagu Korea itu lagu industri, itu karya industri, bukan karya manusia. Itu karya kecanggihan dia mengolah software-software musik. Nah, ada bedanya karya manusia dengan karya industri. Jadi saya tidak mengelak industri, saya tidak akan, karena tidak mungkin Anda tolak, tidak mungkin Anda lawan. Tapi Anda harus mutakabir, Anda harus mengatasinya, menguasainya. Anda main surfing di atas gelombang yang sangat dahsyat itu nanti. Saya kon kudu pinter nglangi, kudu pinter main surfing. Gelombang kaya opo ae kon kudu iso pencolotan sak karepe, gitu ya. Jadi tidak bisa nolak Anda. Tapi Anda khusus untuk jamaah Ma'iyah, nanti kita bikin forum khusus untuk supaya Anda bisa mengatasi arus yang akan datang itu. Supaya Anda tidak mengeluh. Sebab gak ono gunane kon mengeluh, gak iso kon menolak. Negara di seluruh dunia tidak akan bisa punya policy untuk menolak itu semua. Tidak akan bisa. Jadi pasti akan diterima oleh negara manapun. Dan Anda tidak akan melawannya, tidak bisa melawannya. Gak ono gunane. Gitu ya. Cuman Anda harus tahu positif negatifnya. Kudu ngerti knalpote lho, Rek. Nah, knalpote ini harus lebih dihitung dibanding manfaatnya kalau menurut saya. 60% knalpotnya lah jelas kalau urip ku lah pinter ngegas, tapi aku kudu pinter. Nah, arek saiki pinter ngegas tok. Nah, kita tidak ingin PII ini pinter ngegas tok tapi gak iso ngerem. Kan begitu. Karena sampean ngegas itu nanti akan ada multiple efek di wilayah sosial, budaya, kemanusiaan, religi, dan seterusnya. Semakin maju teknologi, semakin rendah kemanusiaannya, sudah pasti. Semakin rendah. Wong saiki iki medsos itu kan perpanjangan tangan dari silaturahmi, memudahkan orang bersilaturahmi. Hasilnya apa? Hasilnya adalah kerugian silaturahmi. Betul enggak? Dan seterusnya. Jadi aku gak kepingin negara, aku gak ngandalkan negara. Sebab negara ini gak ono di Indonesia ini. Sing ono iki pemerintah. Jadi saya tidak akan berharap apa-apa kepada siapapun presidennya. Dan presiden siapapun tidak akan bisa menjawab apapun sebelum mereka lahir dari PII, PII ya, yang memiliki kesadaran sosial, kebudayaan, peradabannya lengkap. Makanya presiden kita yang pertama adalah seorang insinyur. Yang kedua insinyur kebatinan, Pak Harto. Yang mengerti ilmu katuranggan, siapa yang jadi sesnek, juru bicaranya, siapa yang jadi menteri penerangan, siapa itu dia milihnya luar biasa, sehingga menteri zaman Orde Baru dikenal setiap orang. Menteri saiki gak ono sing roh jenenge sapa. Gitu, gak ono sing roh gitu. Dan seterusnya. Itu teman sekalian, intinya tidak bisa Anda tolak, tapi Anda harus menyiapkan diri untuk secara individu maupun kelompok, syukur masyarakat, dengan pendidikan sejak sekarang dan bikin dirimu itu tangguh di segala hal ya, supaya ketika itu datang kok manfaatkan. Anda tahu ya, ada industri yang saya tolak, ada industri yang saya terima. Anda tahu, sejak tahun 98 tanggal 22 Mei saya meninggalkan televisi nasional, saya berhenti menulis di media massa. Padahal itu kan industri informasi yang luar biasa dan saya tinggalkan semua itu. Tak tekati jajal. Sekarang hasilnya 10 100 kali lipat. Kalau saya tidak meninggalkan itu, tidak ada Anda kumpul seperti ini. Oke. Ya. Tetapi ternyata Anda kumpul ini jamaah YouTubernya juga banyak. Berarti saya meninggalkan media massa itu industri pra yang sekarang. Sekarang ada industri baru, yaitu online. Ternyata industri online ini sangat memudahkan silaturahmi. Anda ini kumpul sebenarnya karena online juga. Jadi ada manfaatnya, ada. Anda tahu, kemarin di Jombang 2 malam itu kan trending topic terus. Bahkan dua trending topic. Dua lima besar itu dari Menturo Jombang kemarin. Yang satu 65 tahun Mbah Nun, yang satu menyorong rembulan, trending topic semua. Kalau kita mau, sekarang pun bisa bikin trending topic. Sekarang pun kita bisa bikin, wong gampang ngakali industri itu. Cuman kon dadi menungso, aja ilang menungsomu, sebab nyuwun sewu ya, nyuwun sewu ya. Ini kan dimulai dari Renaissance. Akal dipacu sedemikian rupa sampai akhirnya filosofinya berkembang menjadi manusia dijadikan sepertiga sepertiga. Ada manusia kebenaran, yaitu di kampus, ada manusia kebaikan, yaitu aktivis agama, dan ada manusia keindahan, yaitu seniman-seniman. Yang manusia kebenaran tidak punya hak atas kebaikan, yang kebaikan tidak punya hak atas keindahan, yang keindahan tidak punya hak atas yang lainnya. Akhirnya diinstitusikan. Akhirnya sistem kompetisinya menjadi division of labor yang masing-masing punya kompetensi sendiri-sendiri dan tidak bisa melanggar satu sama lain. Akhirnya ada, pokoknya nek ngomong bener salah takono dosen. Nek ngomong apik ta salah, apik ta elek, takono ustad, takono kiai. Nek ngomong iki tepak ta gak tepak, indah ta gak indah, takono seniman. Sekarang kamu harus kembalikan. Kamu punya hak terhadap ketiga-tiganya. Dan kebenaran, kebaikan, keindahan itu adalah satu sistem dalam diri Anda. Karena Anda sekolah, akhirnya kan gak mengenal kebaikan, gak mengenal keindahan. Gitu ya. Akhirnya kan bertengkar mengenai kebenaran, padahal kebenaran itu jangan dipertengkarkan. Kebenaran itu bahan dasar. Ku mek kangkung, kentang, lombok, brambang dek pawon. Engkok metune dek warung itu kebaikan, yaitu sesuatu yang menyenangkan orang. Ojo warungnya kok tokno. Bapak ta ndek pawon iku wajane merek NU. Suthile Muhammadiyah, cerete Syiah, bapak-bapak ta. Sing penting warungnya suguhane bikin nikmat semua orang yang datang, kan gitu. Makanya saya katakan, menjadi insinyur belum prestasi. Dia berprestasi kalau dia sudah membuktikan manfaat peradaban, manfaat kebudayaan, dan manfaat akhlak. Kan begitu? Jelas ya, Rek, ya? Jelas ya, Rek, ya? Nah, awakmu ojo cemas sama apa-apa. Seperti Mas Emil bilang, jangan cemas. Nggak apa-apa. Wis mlaku. Aku ngalami dhewe, Rek. Aku ninggal pacul tak tinggal, sawah tak tinggal. Akhirnya aku dikai sawah berhektar-hektar. Nang ndi ae kepethuk koyok ngene iki ndek sak Indonesia. Tanpa saya akan memanfaatkan Anda untuk jabatan. Saya tidak akan mencalonkan diri menjadi apapun meskipun punya massa se-Indonesia. Tidak. Bahkan aku tidak mau menjadi panutanmu, moh aku. Dapurmu kayak ngono, nganut-nganut aku. Dan Anda jangan percaya sama saya. Don't believe in me. Wah, you understand? Ojo percaya aku, Rek, percaya karo Gusti Allah, karo Kanjeng Nabi. Aku iki mek pendapat. Insinyur itu mek itu sebuah jenis pendapat. Pendapatnya mateng disebut insinyur, jadi ya mek pendapat. Pendapat, hanya pendapat. Syiah pendapat, Sunni pendapat, NU pendapat, Muhammad mek pendapat. Iku custom, nek jadi komputer itu custom, itu carangan, itu mek apa jenenge? Konotasi, gitu ya. Tapi Anda harus berpegang pada denotasinya. Makanya nomor satu, akidah dan akhlak kudu beres sak keluargamu. Nomor loro, Anda harus jadi tentara atas dirimu sendiri. Kamu harus disiplin. Kalau kamu ngurusi sampah, jadilah kamu pengolah sampah yang tidak ada gantinya. Kamu yang dicari orang untuk urusan sampah. Jadilah pakar-pakar di bidangmu masing-masing. Gitu ya. Nomor tiga, Anda harus punya hisab. Bahasa Indonesianya akuntansi, perhitungan. Jadi ini kan punya perhitungan tadi. Pak, beliau mengatakan apa sini jembatan Madusuro itu. Lho, aku ingin nang Madura, Pak. Aku ngomong Suramadu diuring-uring, Cak. Madu Suro, ah, Madusuro itu. Lho, kok Madusuro kan Suramadu. Ya enggak, Pak, kayak di Solo lah. Kalau yang di barat itu Kartosuro, kalau yang di timur Surakarta. Jadi akhirnya saya aku nyebut Madusuro. Kalah karo wong Madura. Nah, Madura itu sing ngalah-ngalahno sapa ae. Gitu. Wong Gajah Mada ternyata sing muruki wong Madura. Sumpah, iku lak judulnya Lapa-Lapa. Mergo wong Madura palapa. Orang Madura jualan sate di Kanada bikin kota namanya Toronto. Aslinya Ronto, Ronto. Mergo wong Madura jadi Toronto. Terus kalah nek karo wong Madura. Ngene raya iki karo ndagel-ndagel didik, tapi pokoknya ojo wedi kan ya. Gak apa-apa revolusi, tapi kon kudu mateng sebagai menungso. Jangan mau mengalami degradasi kemanusiaan dalam situasi industri kayak apapun. Jangan mau. Kamu harus berdaulat atas dirimu masing-masing dan tetap utuh sebagai manusia. Kamu tetap kreatif. Aku biyen mesin tik, aku nulis buku sampai 80, ya. Mesin tik, klek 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 gitu. Dan sekarang komputer, aku tidak boleh karena komputer itu mudah maka buku saya menurun. Enggak, saya nulis harus tetap banyak. Awak ojo kalah kalau teknologi. Teknologi itu bukan bosmu, tapi anak buahmu, karyawanmu. Jelas ya? Jadilah bos. Dari wong Madura, aku jeragan, Mas. Oh, apa pabrikmu beteng? Lu masih beteng lah jeragan. Timbangan aku boro nek pabrik Cina. Mending aku jeragan pabrik betengku dewe. Ah, Madura ya. Gitu ya. Hidup Madura. Hidup. Karena Madura itu tidak jelas antropologinya. Dianggap wong Jawa duduk, Melayu duduk, ketoke biyen teko langit langsung. Jadi jelas ya. Jadi gini, jangan menunggu bapak-bapak untuk melihat knalpotnya revolusi industri, cari sendiri juga. Meskipun beliau juga kita mohon memandu kepada rek, hati-hati ya rek ya. Kon nek mergo ono motor kon wis gak iso mlaku meneh. Kalau kamu tidak pernah jalan kaki, kamu kehilangan kontemplasi, kamu kehilangan torikot, kamu kehilangan kenikmatan rohani. Gitu loh. Nek kalau kamu syukur kamu ya duwe motor ya mlaku. Aku iki jek mlaku rek. Aku iki jek gelem mlaku. Nek wis arek-arek wis ilang kabeh, turu kabeh, aku mlaku dhewe pinggir dalan, cek gak rodok apa tak tutupi cek, aku iki tetep mlaku sampai tuwek ngene iki. Tapi ya konangan karo jamaah iku. Di jagat lho, Cak, ten pundi? Monggo kula gonceng lho. Dapur aku iki kepengin mlaku ya kok. Malah kate kok gonceng. Aku iki niatku ancene mlaku hari ini, malah kok gonceng ngono iku ya apa ya. Jadi teman-teman, tolong, apa yang paling baku pada manusia jangan hilang oleh industri apapun, oleh teknologi apapun. Tetap jalankan dan bangun keutuhan dan kedalaman kemanusiaanmu. Itu yang penting ngono iku. Jadi Mas Emil dan bapak-bapak dari PI, tidak ada penolakan terhadap itu, tapi kita harus siap betul-betul. Dan seperti Bapak Wakil Rektor tadi bilang, sing gak digarap lah menungsone, Pak, selama ini. Sing gak digarap menungsone, akhirnya menungso. Mari jadi sepertiga, ada manusia kebenaran, beliau ini, ada manusia kebaikan, ustadz-ustadz, ada manusia keindahan. Padahal itu kan satu sistem. Kebenaran itu bahan mentah, kamu ramu, kamu arsiteki menjadi kebaikan. Hasilnya kebaikan adalah keindahan, kan begitu. Jadi tidak ada urusan keindahan tok. Sekarang lihat tuh, kalau Anda seniman nggak ngurusin ilmu sosial, akhirnya nggak indah. Kalau kamu kiai, kamu nggak belajar ilmu kemasyarakatan, nggak tahu arsitektur, nggak tahu fisika, akhirnya ngomongnya mek swarga neraka, swarga neraka. Padahal kon tak kandhani anggitmu ndek swarga enak ta ya apa? Kon tak kei simulasi, kapok kon yo. Mulane aja adek. Kon saiki bayangno Nabi Nuh. Nabi Nuh ku bojone kafir ta muslimah? Kon iso dadi Nabi Nuh, kon ndek swarga bojomu kayal-kayal ndek neraka. Enak ta gak ndek swarga nek bojomu ndek neraka? Lah, nek anakmu ndek neraka, kon ndek swarga iso ta nglakoni? Apa enake swarga nek koyo ngono iku? Mulane aja adik bayangno swarga, bayangno kasih sayang Allah saja, mbuh ya apa bentuke, pokoke nek Gusti Allah ridho enak. Apa meneh ana calon rektor saingan sampai benci gak karu-karuan. Kadek ditentukan oleh dari Jakarta ngene ngene ngene, wis akhirnya benci. Pokoknya kepingin sing A kepingin B mlebu neraka, sing B kepingin A mlebu neraka. Ya. Dadak sing kalah gak dadi rektor iku ndek swarga dadi ketua RT, sing rektore dadi anggota. Mangkel dhek, dobel angel-angel nang swarga ngene. Dadak sing tak benci malah dadi ketua RT, kan gitu kan. Mulane aja ada ngipi swarga, ngipi yo ridho, cinta Allah, kasih sayang Allah. Mesti enake mbuh bentuke ya apa, gitu ya. Saya mohon para ilmuwan jangan terlalu ngeklaim bahwa yang Anda ketahui itu yang benar. Misalnya ini, oh, enggak ada kehidupan di Jupiter karena nggak ada oksigen misalnya. Gusti Allah guyu, dapur mulai. Rek. Aku yang dek kono gawe makhluk sing justru aja ana oksigen. Bisa tak gak? Justru yang ndak nek ana oksigen gak urip, tak gawe ngono. Kate lapo kon, Gusti Allah diatur. Sembarang gawe sembarang iso. Kon kadek takon bisa Nabi Adam duwe udel ta gak? Oh, kok takon, lah niku lah mboten duwe ibu. Berarti lah mboten dilahirkan dari rahim, termasuk ibu Hawa. Jadi nggak punya udel. Gusti Allah guyu, niku niku cek goblok rek. Aku iki, jare Gusti Allah, gawe wong gak ada udel masih teko wetenge ibune ya iso. Aku gawe wong metu teko ibune gak ada udel ya iso. Kate lapo kon? Bumi datar atau bulat? Sakarepmu kon kepingin apa? Sakarepmu. Nek kon senengmu datar, tak jak munggah. Lho, lak datar to. Wong matamu sing tak hapusi. Kon kepingin bulat, tak jak munggah kon, ayo dolan tak bulat. Gusti Allah iku murah, nek ana inda dzanni abdi bi, aku berlaku berdasarkan sangkaanmu. Kalau engkau yakin betul bumi itu bulat, tak gawe bulat nek matamu. Nek ya apa mripatmu? Kalau your eyes ya, kalau engkau ngene loh, kerancuan bahasa Indonesia sama bahasa Jawa. Kalau bahasa Indonesia kan matamu ndak apa-apa. Matamu, gitu kan. Nek bahasa Jawa matamu gitu. Nah, ini problem kita juga, harus ada arsitektur kebudayaan untuk memudahkan seperti ini kan gitu. Oh, kita dicontohno awak arek mayal wis paham wakeh to ngene-ngene iki, dan kita harus punya arsitektur peradaban, kita harus punya arsitek sosial, harus punya arsitek kenegaraan. Kita akan berubah, kita akan mau mau tidak mau harus merubah semua ini. Tidak ada yang abadi kecuali cintamu kepada Allah dan kebaikan di dalam dirimu. Itu yang akan abadi. Ini ya, itu Anda harus harus online terus menerus dengan qada dan qadar karena Anda tidak bisa menentukan jalannya bola, gitu kan? Anda ngojek tidak akan tahu berapa yang akan numpang Anda. Anda jadi presiden tidak tahu Anda akan jatuh dengan dirimu. Kita nggak tahu. Pokoknya hidup itu menerobos kegelapan. Dan revolusi industri 4.0 itu adalah sebuah kegelapan yang Anda harus punya cahaya dari dalam akal dan pikiranmu sendiri untuk bisa menyului masa depanmu. Oke.